Tobrut. Ojo tobrut. Cek. Sampai ngerti tobrut nggak Mas? Ero. Apa? Tobrut iki yo kok tak gawe. Kok tak WhatsApp. Oh, WhatsApp. Alias Tobrut. Karo ya karo ngono ya Pak, karo ngono. Yen kowe njaluk klepe. Aku jaluk dulu aku pengen ro adem-adem kok. Ayo. Iya. Ayo nadane. Yen. Lul. Pak. Iki katoke gendeng iki, Pak. Iki gendeng iki. Lah nyapa? Colone Pak Purnomo iki. Lah apa? Lah orang nyanyi lho. Edan iki sumeh Mas Grapyak. Sumeh. Sumeh apa iki gendeng iki? Aduh, dalange gendeng ya. Malah. Nular rak kita. Ya. Ayo coba. Yen kowe